Halo, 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 halo. Kali ini tidak menampilkan gending Jawa, tapi menampilkan sawahnya saja. Terus, gila meneh. Wah, iki piye iki? Aduh. Matur nuwun Gusti, pun paringi semanten kathah. Tinggal beberapa hari lagi, mudah-mudahan panas, diparingi sehat awake, iso ngerit. Ya spira-spira disyukuri paringe Gusti. Matur nuwun. Sampun bijang video gending-gending malih niki namung intermezzo nggih selingan mawon. Matur nuwun.